Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Al-Hasan radhiyallahu wa qala Al-Hasan rahimallahu wa kana fi dunya 'indahu wa dhiha. Fa addahu wa adda ula ila man kutiba alayhi. Summa rahau Bapak kita sobat Hasan, sobat Imam Hasan, rahiman mukul rahman. Sobat Allah akwaman engkau. Wakar Allah obat dunia dunia indah umilam sani kaum itu wajib ada umum kepada kita. Diperlihatkan dengan Imam Hasan dungo dumateng kau engkang kau mau ngandut dungo itu sebagai kehidupan. Jadi bejo kemayangan kanggo nyuwong sing ngandut dungo itu kehidupan ora tujuan sing sehingga wong mau bakal wehno dunya nanggone wong sing panci ndoha dunya kanggo diwehno fakir miskin dunya kanggo wong-wong sing duwe dunya sehingga piyambake dapat cedhak dening Gusti Allah iku dadi wong-wong sing dipercaya untuk mula Imam Hasan niku bejo kemayangan kanggone wong-wong sing ngandhut dunya umum iki. Akhire summa mau bapak, akhire sak sampune dunya mau diwenehno. Nanggone wong sing dipercaya akhire dia bae iku uripe enteng dikrona awak dhewe iku ora pateni sore kepenak iku mergo ora iso nyelehno dunya ape turu mikir tangi turu mikir roh tanggal yo mikir ya roh tanggal wis kepikiran macam-macam tanggal tok iku oleh tanggal turu. Jadi akhirnya wong ora iso istirahat sebab salah dhewe. Waqala aidon rahimallah man nafasaka fi dunyaka sapa wong sing ngajak lomba. Sapa wong sing ngajak lomba babagan ngaji. Sapa wong sing ngajak lomba babagan keapian. Nendikane fanafisku monggo ambillah tangan itu. Waman nafasaka fi dunyaka fa alqiha fi nafsi. Kowe nek ditantang babagan babagan agama dikane Hasan. Lu jual dua beli ya. Kowe nek ditantang babagan agama, ayo sesuk disi-disian budal rotipan. Tantangan kowe kuwi ladeni. Rujuan dua beli. Ngono nek ditantang babagan dunyo, bukan apa agama. Tapi nek ditantang babagan dunyo wa alqiha fi nahri. Kowe nek ditantang babagan dunyo, nek perlu dunya kuncalno ngene bumi. Ora perlu diladeni. Iku ngene jenenge Hasan. Dene ngeditantang babagan dunya saya ora apa-apa di omah, lha menengae lah wis di
tinggal mau kuis bang rosa berikut ayo akan boleh mengikut sesuai ini tim sukses terus menengah yo korang saru bahal dia final uncal oleh perlu uncal nombor itu wakil punya tolak faktor ini dihadir ayah tolak faktor ini dihadir ayah inna ja'anna ma'al awdi zinatallah lina buahu ayu ahsanu wa inna la ja'iluna fi ma wa inna la ja'iluna ma'aliyya wa'idya kudan benia oleh anak-anak ayat surat Al-Kahfum oleh anak-anak banget suwe inna ja'alna ma'al awdi kabeh sing nang dhuwur bumi iki kabeh digawe paes minangka ujian kang ono supaya apa diuji linak dua hum ayu ahsanu endi sing amale kabeh endi sing amale sause koyo ngono summa ja'alna wa inna la ja'ilun 'alayha sa'idan juz sasamune dunya diketok indahe ketok kepaese lajeng Gusti Allah ndadekno bumi kundur maknane wadas diwale ora wonten ayat menika dipun tafsiri kata dening ulama salah setunggalnya dikontaksi bilik uang asli asal kejadian itu mati jadi kabel uang itu asli menunggu sifat api seperti sifat api juga ya kabel yang iman kolubah alas tubuh biru golu ini kabin menungso asal usulnya nanging Gusti Allah kepengen dajak menungso sing api dajak menungso sing api tambah api langsung pun sehingga Gusti Allah gawe lapangan gawe lapangan kanggo ujiane menung. Jadi lapangan itu rupanya apa dong? Barang lapangan serupa dunia itu digawe tujuannya apa? Kanggo uji menungso supaya menungso sing uklek ben ketok uklek sing ampe ben ketok ampe barang digorong di sawah, di bongkar, itu lah itu. Ini kersananya Gusti Allah supaya awakmu bener-bener amalmu bener-bener wong sing sempurna. Lah itu kersane lan rahmate Gusti. Nggih, niku. Makane inna la ja'iluna ma'ala al-ardi zinatan. Allah gawe nang dhuwur bumi iki digawe kawah condro dimuka. Yo, digawe kawah condro. Dono iki asline adalah ujian kanggo penyempurnaan jiwa-jiwa sing urung sempurna. Makane dijenengi kawah condro di dunia. Wes selamat, kok gak selamat?
Kowe kepencut ora kepencut iku kan awakmu, imanmu karo Gusti. Lain kersane opo? Lah ayat iki minangka dadi pengarang-arang khususnya kanggo kanca-kancane. Khususnya kanggo wong sing dakwah-dakwah es. Dadi menungso karo Gusti Allah disebar nang donya minangka hujan iku karepe apa? Duduk karepe Kanjeng. Terus karo Gusti Allah menungso diwe ketertarikan, diwe kepinginan seneng karo pepaese. Iki seneng sapa? Iku dikasih Allah supaya apa? Sing ampek pengen ora ampek, sing gobel begitu iku sing ngersakno Gusti. Lah nalika Kanjeng Nabi dakwah ngajak wong maca syahadat, ngajak wong balik nggone Islam. Ora kabeh wong dunya. Ono sing lenceng etan, ono sing lenceng ngidul. Wis jaman Kanjeng Nabi wis kono. Mula ayat ini kanggo pengarang Man Muhammad, nek panci kowe ngajak wong-wong mok sakruse mok dono kebenaran. Kowe ora usah susah. Iki panci kersaku, kersane Gusti. Kowe cukup ngandani yo ngandani wae, ngajak yo ngajak-ngajak wae aja sampe ketipu karo moe wong sing ora gelem diajak. Ya, itu kanya Nabi. Orang kepikirnya berapa air itu aksanmu aman. Jadi dunia ini digawai ke paes kabe. Lalu kau pada akhirnya bumi ini bakal digawai Allah dulu. Bar jadi kawitan menungso nomborin dunia ini kerong. Dunia ini banget indah. Itu pasti digawai ke Gusti Allah. Engkau sampai nungguin sorok asli dunia nalika umure wis menen. Kok sampean roh bundul? Dunia nang bundul wa inna ja'alna. Apa sing ngene? Wa inna la ja'iluna ma 'alaiha sa'idan dun. Engko dunia iki dunia kok ana apa-apane? Dunia iku fatamur, fatamur. Kowe kok ora roh? Nah, kok sampean wis tok iki mongkone sampean pecat nyawane sowan nang Gusti. Kula kemiri diperhatikan kawitan donya dadi indah, bangun donya dadi garing. Lah nalika kawitan sampean digawe Gusti Allah, roh donya iku yo garing kabeh. Terus karo Gusti Allah diwehi kesenengan-kesenengan sampean, asil sampean krasa dunia itu indah. Dunia itu sesuatu yang perlu digoleh. Akhirnya kalau bisa diwehi kandungan, diwehi kandungan macam-macam, supaya bisa beda nanti tujuan dalam moro suatu ini tujuan moro roh. Ya, itu Allah Subhanahu. Secara garis besar, secara garis besar, ketika ini pun saya dinaan, dunia ini pun enam apa lima dunia, ya? Kacau. Lima. Tidak apa lagi. Jadi manfaatnya. Secara global, ketika ini saya dinaan, dunia ini pun lima ini. Kabeh ono kekurangan lan kelemahan. Ya, siji dunia itu disebut mat'um. Nomor loro masruk. Nomor telu malbus. Nomor papat markub. Nomor lima mankub. Secara umum dunia itu oleh mata limotil
Jadi biar itu gak berdua-duanya berarti ya. Ini waduk siji Ma'at'um. Apa Ma'at'um itu? Pangan perkara sing ngedikannya Sayyidina Ali sa'api-api di panganan iku mati sa'api-api di panganan iku nombor nek sampe ngana-ngana madu iku madu so, kok silih nombor silih nombor tau jadi saya mau anggap panganan itu yang paling wangi jebule sombong turan ya sombong dan terus mau ubi dong jangan lorong mau ubi mani barang mani itu melakukan sombong turan lalu harus mani gagah dibuat jebule oleh mani pergi oh sini tetang mau mau gagah-gagah gamblas. Jadi secara umum pondok-pondok sing paling aku dhewe tak aku mati. Alasan ya. Misalnya aku pengen ana hadis nek pengen maring guru pondok. Guru pondok ndir ngomongi akal. Iku nek esuk kami guru ora sak sendok dicampuri madu sak sendok dicampuri banyu teh terus diminum. Iku nang hadis ya. Paling orang ngelakonnya hanya sekajar dari umatnya. Nomor loro menungsoan itu sing digundang masruk siji panganan. Nomor loro masruk paling loro om. Lah wong ombe banyu sing mau ombe itu gak khusus kan gak asu doya diombe asu diombe garaga diombe boyo diombe kiai endi sing apik ora sing apik kabeh banyu sing mau ombe ku jebule ono karo antar garaga koyo-koyo karo asu jadi tidak ada yang istimewa mulo sampean nalika di banyu iso mbuwe ojo sombong kowe ngrasa seger lan karo pangeran. Padahal banyu lah itu iso digerno asu, iso digerno garam. Nomor loro telu malgus, apa malgus? Pakaian. Dan pakaian sing paling apik mambune iku apa? Hari. Hari itu apa? Sutra. Sutra. Lah sutra iku nek mau tulise sama apa? Sama umat ya. Ya kosinet mana nih? Bila ya ya kosinet itu kosinet umat. Jadi perkara semua yang mau anggap luar biasa ono madu, ono banyu, terus ono sutra. Nah, beh itu tuanya umat. Yuk tiwas kuat sarung kuat sarung BHS melaku nendang padahal dana-mu yang bagus apa? Ya, mau kerap ya gue ya, nomor telu nomor papat aku mau wes man saya marco tumpaan zaman Kanjeng Nabi yang pada ngambil jalan. Saya ini anggap baik mobil Alphard untuk Pajero untuk Innova sebarang ya. Tapi ojo kotor mobil istimewa ini. Uang kecelakaan, uang mati perang itu sebab duwe jalan. Jadi dulu itu sehingga dekno gampang no mati ora apa jenenge ora nyambung kuwi. Di zaman dulu anane ono kecelakaan, ono laka lantas itu mergo ono sesuatu sing kurang, sesuatu sing lemah. Nomor 5.
sak pertama mau madu, madu terus banyu, barang banyu sutro, barang sutro tuh nomor lima madu. Dunia itu inti nih pernikahan. Ono bakul satu gabrok duwe ketekan iku mergo gor-gor pernikahan. Ono wong kesel mergawe sedina suwi mergo gor-gor dipencureni bojone. Yo, ya terang ya. Iku mangko pernikahan. Ketikane ketika saya bilang, ya iya, uang wedok, sempolo ngono pacaan oleh minyakan wangi, oleh gentonan abang, oleh pedaan, belum? Belum. Sempok golek itu gerakan unik, alamak berdiriman. Apa? Dalam unik. Perkara yang paling orang enak, malah mau golek. Ya. Jadi apa namanya pernikahan, orang ayu, orang pacar, belum bodi apa? Sing digule orang mau bodi ini. Dalam u, makanya dulu aku kabe lupa. Aslinya kamu dulu unggul orang apa apa. Kau kan dari Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Zaman tahajud, akeh wong sujud, akeh wong maca rotiban, tapi iman wujud-wujud kentek orang mengukas. Kenapa? Mergo atine kedung. Jadi saiki mung goro-goro dunia meninggal kali Nabi. Podo karo apa iki? Podo karo geni bakar kayu segar. Jadi amalmu, rotipanmu, ngajimu, kosomu mung goro-goro sampai mung rosok gelo nalika ngajak wong ngakak angkat orang gelo sampai ngerosok gelo nalika wong sing mung wei mung dakwai orang gelo manut ke lawai gelo gelo tau iki wis bakar amale di diwas bengi di dongano awan di dongano kanggo santrine dilarang santrine kok ora manut karo kiaine kok dulo berarti podo karo kayu bakar diopo karo ben yo wis sesuk sing paling dikhawatirkan Nabi akhir zaman iku gak kok wong mikir gak tapi wong sing duwe sifat kedunya sing gampang ketipu kalau dulu sing asline ini itu sing paling di apa wae menunggu dengan Allah wala taj'al dunya akbaro amin wala taj'al dunya akbaro amin kula niku sering donga sing tak eling donga jan iku saking saya paham niku dongane nek Allahumma inna na'udzubika min ya Allah, jadi nomor pas mati ojo sampai kedung Allah mati na'udhuya an-na'udhuya fitolah bidhuya aku pas pengen boleh juga udah mati repot doa gimana lah entah itu ya Allah mati na'udhuya an-na'udhuya fitolah bidhuya dirahmin dirahmin itu juga ya sama Quran war kita geser Muhammad menjadi dua jamnya. Allahumma inna na'udzubika minta fi tolabit dunya. Mugo-mugo apa sing ditolak kono dunya iki ora kono golek dunya ning kono golek ridhone sing kuwo. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin.
Suatu lembaga yang berani